Soge nggih alhamdulillah, gak soge nggih wasyukru lillah. Tengah-tengah. Di antaranya penyakit yang membuat kita niku tidak tepat pada kondisi keadaan kita niku adalah penyakit tamak utawa rakus niki. Penyakit tamak utawa rakus. Tamak niku napa sih? Rakus niku napa? Tiang miskin niku terpuji nek piyambake niki napa? Mboten rakus, mboten tamak terhadap dunia. Nek dhek niki miskin, nggih. Atine tetep tamak kali rakus. Nggih padha dene. Padha dene nek jenengan wis miskin, mari ngono ati niku ambisius banget nang donya. Kepinginane niku donya niku 100% enten dong ati. Wis gak ana nek gak donya. Wis gak apa-apa mlebu neraka sing penting sugih. Umpamane ngoten lho. Niki berarti jenengan niki mboten tepat. Meskipun jenengan nggih miskin. Sebaliknya nek sugih para jamaah nggih. Nek sugih tapi atine niku mboten tamak, mboten rakus. Mboten sing dikepingini niku nek donya mawon. Nggih niki tiyang sing tepat. Halo, assalamualaikum para jamaah semua yang tidak sempat ikut kajian, silakan tonton di channel Sandis Pro Religi. Dan jangan lupa setelah nonton like and subscribe ya. Oke, assalamualaikum. Tonton ya, di subscribe ya. Oke, saksikan videonya di channel Sandis Pro Religi. Tayang setiap hari Kamis habis sisa, guys. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Oke, nantikan videonya ya guys ya. Jangan di skip iklannya, biar menambah semangat kita. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Mustafa Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa man ihtada. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun usikum wa iyaya wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Para jamaah sedaya, alhamdulillah pada kesempatan pagi hari ini kita bisa bertemu kembali di majelis yang mulia ini tanpa kekurangan suatu apapun. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan karunia-Nya kepada kita, rahmat-Nya, petunjuk-Nya, sehingga kita senantiasa istiqomah dalam menjalankan agama dan keimanan kita, keislaman kita, serta senantiasa istiqomah dalam beramal soleh. Salawat serta salam mudah-mudahan senantiasa tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah,
Sakniki kita melanjutkan pembahasan yang kaitannya dengan bab tombo ati atau riyadhatun nafsi, yaitu mengetahui seluk-beluk tamak atau rakus, kemudian kita harus berqanaah atau puas dengan apa yang sudah dikaruniakan oleh Allah dalam kehidupan kita. Menurut para ulama, miskin niku memang terpuji, tetapi nggih kita harus ingat kaya itu pun juga terpuji. Maksudnya niki untuk orang mukmin, baik dia dalam kehidupannya niku miskin nggih sae, sugih nggih sae, podo-podo apike. Dados pandangan kita niku ojo sampai nalikane dhewek niki dalam kondisi kekurangan merasa bahwa kita itu dihinakan oleh Allah. Rezekiku gak teko-teko ya Allah, kok kula niki dados tiyang sing miskin mawon umpamane ngoten. Atau seandainya kita dijadikan Allah kaya, kita merasa bangga, ngerasa hebat, ngerasa seakan-akan dengan kekayaan kita, jabatan kita, harta kita, itu Allah memuliakan kita, sehingga gembira itu dalam kondisi yang terlalu berlebihan. Makanya niku teng sebuah ayat niku wala ta'sau ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Dan janganlah kamu itu berputus asa atas apa-apa yang luput darimu dalam hal keduniaan. Sebaliknya sampeyan kabeh iku terus ya Allah niki ojo terlalu gembira. Gembira sing berlebihan terhadap apa yang engkau dapatkan, karena itu pun juga karunia dari Allah. Niki harus pemahaman seorang mukmin. Nek mboten ngeten, mboten tepak uripe niku. Lah, yek nopo supados dhewek niki saged berkeyakinan seperti ini, ngoten. Soge nggih alhamdulillah, gak soge nggih wasyukru lillah. Tengah-tengah. Di antaranya penyakit yang membuat kita niku tidak tepat pada kondisi keadaan kita niku adalah penyakit tamak utawa rakus niki. Penyakit tamak utawa rakus. Tamak niku napa sih? Rakus niku napa? Tiang miskin niku terpuji. Nek piyambake niki napa? Mboten rakus, mboten tamak terhadap dunia. Nek dhek niki miskin, nggih. Atine tetep tamak kali rakus. Nggih padha dene. Padha dene nek jenengan wis miskin, mari ngono ati niku ambisius banget nang donya. Kepinginane ku donya niku 100% enten ndong ati. Wis gak ana nek gak donya. Wis gak apa-apa mlebu neraka, sing penting sugih. Umpamane ngoten lho. Niki berarti jenengan niki mboten tepak. Meskipun jenengan nggih miskin. Sebaliknya nek sugih para jamaah nggih. Nek sugih tapi atine niku mboten tamak, mboten rakus. Mboten sing dikepingini niku nek donya mawon. Nggih niki tiyang sing tepak.
Makanya niki tataran zuhud, mangke dhewek niki akan mempelajari sifat yang bagus yang kaitannya dengan zuhud. Itu bukan pada fisik yang dijadikan ukuran, tapi apa yang ada di dalam hati. Makanya tiyang sugih niku kata sing zuhud. Sebaliknya orang yang miskin meskipun compang-camping sebagai identik zuhud niku nggih mboten tepak, soalnya tiap piyambake niki ambisius terhadap dunia. Ngoten lho. Terus niki yang harus kita pahami. Kondisi seseorang itu mboten saged dilihat dari dia kaya atau miskin, tetapi apa yang ada di dalam hati. Lah, tamak niku nggih. Kita itu umpamanya wis tak gawe miskin mawon nggih, kita miskin, maka buatlah diri kita itu terpuji. Wis melarat dunya wae arep lapo. Ongso-ongso nang dunya yo wis tetep kere. Kan tambah soro kabeh. Menurut para ulama, miskin itu terpuji, termasuk Al-Ghazali, termasuk Ibnu Qudamah, termasuk imam-imam yang lain. Tetapi enten syaratnya. Syaratnya nopo? Kita dalam kondisi miskin menjadi terpuji asalkan kita tidak melihat apa yang dimiliki orang lain. Gak ndelok apa sing dicapai karo wong liya. Yo gak rakus dalam mencari harta dalam kondisi apapun. Nek jenengan dalam kondisi miskin terus koyok ngeten niki sikape jenengan sae. Gak ngurus, gak ambil peduli tonggo-tonggo sampean, konco-konco sampean meskipun oleh nikmat teko Allah sing luwih timbangane sampean. Niki berarti tepak. Wong pancene wis rezekine kono. Lah sing kedua, kalau kita dalam kondisi tidak punya, kita tidak terlalu ambisius mencari harta dengan cara apapun. Sing barakno napa mboten ngerti halal haram, ngoten lho. Biasane nek mboten nggadah nggih enten usaha supados yen napa carane saged oleh rezeki. Tetapi tiyang mukmin meskipun mboten nggadah usaha niku nggih ada batas-batas yang harus diketahui. Ngerti iki barang haram nggih mboten dilakoni. Sing dilakoni niku ndelek perkara-perkara sing halal. Sehingga tetap dia mulia meskipun dalam kondisi tidak punya. Sebaliknya para jamaah nggih kathah pemimpin nggih pun sugih pun akeh duwike niku mboten termasuk tiyang sing apik. Soalnya apa? Rakus karo donya. Tambah sugih tambah rakus. Tambah sugih tambah rakus. Tambah tuwa tambah dadi. Niki nggih enten. Dados digade pemimpin ya sik tambah kepengin delok sing akeh. Dadi pemimpin asale nggih memang gak tepak, soalnya nek gak nyogok mboten dadi pemimpin. Akhirnya kan mboten tepak kabeh. Maksudnya dadi pemimpin nggih akhirnya duit-duit negara niku nggih disikat kabeh. Hutan-hutan nggih ditebasi wae. Gunung-gunung nek iso dibeldos ora digawe delek emas. Sak karepe dhewe kan ngoten lho. Gak peduli dunane sapa, sing penting wetengku wareg. Weteng wareg nggih napa sih? Sak bojok nggih gak mboten gak kira entek kan sego. Tapi mboten wareg niku ne. Wareg nafsune sing senantiasa berkobar-kobar dengan memiliki dunia itu. Nah, tiyang ngeten niki nggih nelongso para jamaah. Mboten dikira nelongso saking akeh duwike ngoten nggih. Nek ndelok kali jenengan ngono nggih menang jenengan meskipun mboten kathah duwike, ngoten lho maksude. Kathah tiyang duwike triliunan niku mboten saged nggunakno duwike saking kathahe.
Dadi dhuwit iku ewonan triliun ditinggal mati. Ora sempat gawe, soalnya wis digawe apa-apa sik luwe wae duwike. Akhirnya sing dipikirno niku ya napa panjang umure ngoten mawon, tapi nggih tiyang niku panjang umur nggih sak pinten. Akhirnya dia meninggal dalam kondisi yang tamak dan rakus ngeten niki nggih mboten selamat. Sebaliknya tiyang miskin mboten gadah, nek kaya wong sugih niki tipikale nggih tambah bonjrot kabeh tambah. Nggih tambah lara kabeh. Wis mlarat tamak pisan, apa sih dipilih ngoten lho. Terus harus kita renungi para jamaah gitu yang mukmin itu apik kabeh. Apik kabeh. Napa-napa sedikekno Allah teng dhewe niku apik kabeh. Niku harus kita yakini sehingga napa kita tidak tamak dan tidak rakus dengan apa yang ada di tangan orang lain. Niki jenengan harus pahami niki sehingga ati niku mboten ongso-ongso, ati niku mboten gusar, ati niku mboten gabut, mboten gelisah, gak ngerti sebabe. Nggih rata-rata sebabe nggih ngeten iki. Gak iso mbatesi keinginan hati sehingga koyoke urip terus, sehingga sing dipikir niku piye carane sugih. Sing dipikir niku piye carane enak tapi mboten ngerti halal haram. Nek ngerti batasan halal haram ngoten bagus, masih ma'fu anhu. Tetapi kebanyakan tiang rakus itu mboten ngerti halal haram. Kebanyakan tiang tamak dan ambisi terhadap dunia itu tidak ngerti halal haram. Makanya akeh tiang Islam sing ngaku Islam dadi pejabat nggih korupsi. Apa dia tidak tahu kalau itu haram? Nggih ngerti. Tapi dibutakan oleh rasa tamaknya dan nafsunya yang tidak akan pernah puas dengan apa yang dia dapatkan. Padahal ya wis cukup, padahal ya wis oke. Dados bupati ngetokno dhuwit 3M. Kalah bupati gendeng. Sajane kan 3M digawe lapo-lapo, genah-genah uripe ya sapi-apike. Masalahnya itu dados pejabat harus mengeluarkan duit segitu banyak. Jari ini nggih iku kan memang modale. Iya, kok gak atik nyogok-nyogok istilahnya ngoten nggih. Ndak apa-apa. Terus niki harus kita pahami para jamaah nggih. Qad aflaha man aslam. Sungguh beruntung orang yang berserah diri itu, terus Kanjeng Nabi. Warizqo kafafan, dan rezekinya itu cukup. Wa qana'ahu Allahu bima atahu, dan puas hatinya dengan apa yang diberikan oleh Allah kepada dirinya. Al-qanaatu malun la yanfud. Terus Kanjeng Nabi, qanaah, puas hati, tidak tamak, itu adalah harta yang utama, harta yang tidak akan pernah bermanfaat, akan senantiasa bermanfaat kalau kita itu bersikap qanaah terhadap dunia, tidak tamak terhadap dunia. Kanjeng Nabi ngeten niki masalah tamak niki nggih masuk jadi perhatian nggih, karena memang kebanyakan tiang niku terjerumus ke dalam lembah kebinasaan niku nggih mergane tamak niki. Ayyuhan nas, wahai para manusia, teng riwayat lain, ajmilu fit thalab, sampean kabeh iku nek ndelek rezeki iku sing genah-genah, sing temen, sing apik-apik wae nek ndelek rezeki iku. Fa innahu laisa lil abdi illa ma kutiba lahu, karena sesungguhnya tidaklah seorang hamba itu mendapatkan rezeki selain apa yang telah ditulis untuk dirinya. Terus kalau nyari rezeki nggih sing sae, sing halal, mboten nyerempet-nyerempet sing haram. Nek saged nggih dijauhi yang syubhat, sing halale ora jelas, ya harame ya ora jelas. Nek saged nggih sing murni halal 100%.
dan yakin dhewek niku sak empune usaha, sak empune tawakal, sak empune berusaha sekuat tenaga, maka rezeki itu pasti akan datang kepada kita sesuai dengan apa yang sudah ditakdirkan oleh Allah. Terus masalah tamak, zuhud, qanaah niki kaitannya dengan tawakal juga gitu. Maka pembahasannya setunggal-setunggal. Yang pasti enten di dalam kaidah-kaidah sing kaitane kali teori apa niku? Qadariyah kali Jabariyah. Niki kedua-duanya niki nggih ekstrim. Nek Qadariyah niku usaha mawon gak adik percaya nang Allah. Jadi orang-orang aliran Qadariyah niki meyakini bahwa Allah itu tidak menentukan apapun selain dari apa yang kita usahakan dulu. Dan Allah tidak ikut turut campur terhadap urusan rezeki kita. Dhewek nek gak usaha ya gak mangan. Nek gak usaha ya mati. Niki aliran Qadariyah. Lah menurut jenengan ngeten iki tepak napa mboten? Nggih mboten tepak. Meskipun koyok-koyokane tepak, soalnya nah sampean gak kerja terus mangan apa? Kan ngoten ta. Lah nek sampean gak usaha, piye carane mangan, piye carane iso nerikno pari? Niki aliran Qadariyah yang menafikan Allah niku tidak mengatur urusan-urusan yang kaitannya dengan kita. Wis kita usaha, kemudian kita yang menentukan. Tapi ini aliran Jabariyah niki sewalike. Sewalike niku napa? Dia meyakini segala sesuatu yang terjadi itu adalah kehendak Allah. Wis turu-turu wae, gak ada usaha. Wis ngono-ngono iku wae sakar sampeyan dhewe urip iku engko nek wayahe teko ya teko. Lah niki aliran Jabariyah jenenge. Fatalisme nek jarene wong-wong niku. Lah aku ate usaha barang, nek wayahe rezeki teko ya teko. Ya memang ya iya memang ngono. Soalnya wong akeh sing ngono iku ya memang nggih, gak ada kerja nggih, kathah sing urip. Wong pemane ket bayi mecatet dhewe sugih, megane anake wong sugih kan ngoten. Lah, dalam Islam para jamaah, dua-duanya aliran ini mboten tepak, tapi kalau disatukan niki dadi Islam. Ngoten lho. Dados Islam niku antara zahir dan batin. Tidak boleh kita itu hanya berkeyakinan bahwa ya memang Allah nek waktu ngekei dhewe rezeki, ya wis memang mesti teko. Iki teng sabda Kanjeng Nabi niki kan ngoten. Tetapi Kanjeng Nabi dalam satu sisi nggih ngengken tiyang niku kerja. Umar niku mboten seneng tiyang pengangguran niku. Nggih tetep dua-duanya jalan. Keyakinan nggih harus yakin memang bahwa Allah itu yang menentukan segala sesuatu, tetapi kita juga harus kerja, mboten kerja koyo ngoten niku, tapi kerja untuk kebaikan akhirat terutama itu. Ya harus seperti itu, ngoten. Karena memang kedua-duanya harus ada. Padha karo jasad kali ruh ngoten. Ruh niku Jabariyahe, jasad niku Qadariyahe. Jadi berjalan seiring, melaku nek urip niku. Nek Qadariyah tok nggih jasad mawon gak ono ruhe ya napa iso mlaku. Nek Jabariyah ya roh mawon ya iso urip ta wong gak ono jasate. Ngoten lho. Dados Islam itu adalah antara jasad dan ruh itu hidup. Mboten saged dipisah kedua-duanya. Makanya niki harus kita pahami nggih. Memang kita yakinlah 100% bahwa rezeki itu di tangan Allah, tetapi rezeki itu juga harus kita jemput dengan cara usaha. Dados sederhanae mawon ngoten nggih. Enten memang itu rezekinya dia, nggak bisa dianalogikan. Ngoten. Memang gak bisa di napa niku digawe-gawe iki opo ya? Mbamane ana seorang ulama salaf niku ngerti ono ulo buta, dia hanya tinggal di sarangnya. Kemudian ulama niki tiang alim niki berpikir, ya apa ya Allah iki ngekei rezeki ulo iki,
kok iso urip? Lah dhek kan buta, ora iso delek mangan. Diperhatikan, ternyata tiba-tiba ada seekor burung bawa makanan. Burung niki mungkin burung pemakan tikus atau pemakan apa. Yang akhirnya burung ini memberikan makan kepada ular yang buta itu. Jadi ular itu tidak perlu keluar sarang. Wong buta juga mau kemana? Kesesat di jalan di tempat ini tiang. Dados niki adalah suatu perenungan bahwa memang Allah itu menjamin rezeki setiap makhluknya. Mboten saged jenengan tolak. Sementara kalau kita hanya mengandalkan ini mboten enten usaha nggih juga nggak bisa. Umpamane ngeten, kita lapar sekarang niki, jenengan arep nopo supaya tidak lapar? Kan harus makan. Ngoten lho. Lah ketika jenengan hanya menguatkan takdir, wis ta aku gak ngurung mangan. Soalnya apa? Kok nek rezeki lapar apa kenyang mesti Allah kei kenyang. Dadi gak mangan kenyang dhewe ngoten. Kan mboten saged, akhirnya jenengan semaput. Sing salah sinten? Allah berarti kan mboten. Terus niki harus kita pahami. Kerja zahir juga kerja batin. Kita kembali ke napa niku qanaah wae. Pun jam piren Mas? Jam 5. Gak ketok. Terus sakniki nek empun ngeten ceritane, monggo dhewek niki ngobati penyakit sing kaitane kali rakus niki. Para ulama terutama di kitab Ihya maupun di kitab Ibnu Qudamah mriki memberikan tip agar kita itu bisa mengobati penyakit yang kaitannya dengan rakus atau tamak niki. Nopo penyebabnya, nopo obatnya yang harus kita minum. Sing pertama nggih, terus para ulama niku nggih ekonomis. Ekonomis niku ya nopo? Nggih hidup sederhana, pertengahan. Tiang sing boros niku nggih mboten terpuji, uripe boros niku nggih mboten disenengi. Kulu wasrobu wala tusrifu, terus ya Allah kan ngoten, sampeyan niku mangano ngombe yo tapi ojo boros-boros. Lah nek jenengan kepengin urip sing tepak nggih harus proporsional. Al-qasdu fil ghina wal fakri. Pertengahan ketika sampeyan niku sugih, ya pertengahan ketika jenengan niku nggih miskin. Mboten boros uripe. Cuman ukuran boros, ukuran pertengahan untuk masing-masing tiang niku kan beda-beda. Enten sing pemasukane 1 juta. Bagaimana mengelola hidup 1 bulan itu cukup untuk 1 juta itu. Berarti tiap hari mengeluarkan uang nggak sampai 50. Lah nek memang pengeluarannya napa pemasukane 3 juta, nggih niku sing dicukup-cukupno ngoten. Mboten diono-onokno. Ya napa carane memanage penghasilan niku supaya ekonomis, mboten boros. Engko tambah anak. Nggih biasa nggih enten tambah maneh rezeki. Lah nek tiyang sugih nggih kudu pertengahan juga, meskipun duwe miliaran, penghasilannya saulan niku miliaran, nggih juga harus pertengahan. Cuman pertengahannya mereka nggih beda. Mangane nggih mungkin beda, rumahnya nggih mungkin beda dengan orang yang ndak punya. Niku nggih pun biasa mawon. Ket biyen niku wis ngoten niku. Terus tiyang sugih, bah tiyang fakir atau miskin harus hidup secara pertengahan. Nek wong miskin iku cenderunge kekurangan mawon. Nek wong sugih niku cenderungane luweh sampai dibuak-buak. Panganan enak-enak iku nek mangane bendina niku nggih sak meja gedhe ngono akeh panganan. Terus
nggih dijarno mawon, gak dikekno tanggane, gak dikekno wong-wong sing gak iso mangan ngono nggih mboten. Dijarno sampai mambu, mari ngono diguwa, buanten presto sing enak, ono sate, ono kek-kekane nduk kene. Iwak apa wae. Niku tiyang sing akeh duwike kadang-kadang cenderung ngoten. Beras nggih sampai jamuran disimpen nduk gudang. Sementara nek tiyang sing mboten gadah nggih ngoten serba kekurangan. Iso mangan dina iki wis alhamdulillah. Sing ngeten iki nggih kelebihan-kelebihan sing kaitane kali urip niku ngoten. Dados tiyang mukmin nggih aja sampai meskipun sugih tapi panganan itu buak-buak. Jenengan mboten mensyukuri nikmat ngoten niki nggih termasuk salah satu pemborosan dan Allah tidak suka dengan kemubadiran meskipun kaitannya dengan panganan. Nah, pemalih nek jenengan teng restoran-restoran niku nggih tiyang sugih niku nek mangan kan mboten dipikir ngotokno dhuwit 10 juta blek mari ngono separo kan mboten dipangan diecel-ecel mawon. Kali pihak restoran mboten oleh digawa modal niku mboten oleh. Harus dibuang. Dadi panganan sing enak-enak sing dhewe mboten nanti mangan larang-larang niku nggih dibuang mboten mawon. Niki kan pemborosan sing tidak disukai. Wis ngeten iki nggih. Ini pula kita harus menata diri lagi. Terus pertama intinya kita harus sederhana, ekonomis, ya napa carane kita itu bisa tenang dalam menjalankan maisha kita. Cek mboten napa karena borose duit mek 1 juta digawe 3 juta, akhirnya utang kanan kiri. Bulet sakarepe dhewe engko akhire. Wis kebentuk utang, akhirnya ditinggal melayu. Ono pamati ade arisan barang kan, mari napa arisan langsung melayu. Soalnya oleh duit akeh. Terus ekonomis para jamaah nggih niki harus kita jadikan perhatian karena agama menyuruh kita untuk hidup ekonomis atau sederhana. Sederhana menurut tataran masing-masing pribadi. Sing kedua terus para ulama, jika seseorang itu mendapatkan kenikmatan dari Allah, maka yang perlu kita lakukan itu jangan merasa gusar terhadap hidup kita. Niki mesti enten teng rata-rata ati dhewek iku. Kanca dhewek, tangga dhewek oleh nikmat teko Allah, iku kadang dhewek iku gelisah, gusar, wedi, ya Allah tanggoku oleh nikmat sing akeh, nah aku kok ngene ya Allah. Nah aku kapan ya Allah oleh koyok ngono. Dadi jenengan iku gusar, gelisah, kadang sampai gabut mergane tanggane oleh nikmat, koncone oleh nikmat. Wis pokoke ngoten niku. Lah carane yen napa? Nggih jenengan mboten usah resah. Wis pancene tiyang tangga jenengan, kanca jenengan niku wis pancene dikei Allah sakmono. Lah jenengan pas durung oleh nggih kudu yakin nek rezeki niku mesti teko. Harus sampeyan tolak kaya ngoten niku. Wis jarno. Wis lepaskan saja wong itu loh mereka yang punya mboten hake dhewek. Wong dhewek yo gak elo ngekeki. Lah kok jenengan resah, gusar karo nek ana wong ku oleh nikmat niku. Dados wis jenengan kat mawon. Gak usah dipikirno. Gak usah dipikirno. Terus sampean kudu yakin nek masa depan niku mesti enten. Nek jenengan dikeki rezeki berarti masa depan niku mesti enten. Maksudnya ngeten lho. Ketika Allah memberikan kita rezeki di masa depan, ya berarti Allah mesti enten rezekine. Jadi mboten mungkin ora nek dhewe niku urip sampai saiki ya berarti kita akan diberi rezeki oleh Allah. Mboten ngarang gak, mboten ngarang mboten. Niku yang harus kita yakini secara hati. Wis 100% lah dhewe niki yakin nang Allah. Nek dhewe dipanci urip meneso, mesti Allah manci rezekine. Mboten ngarang mboten. Nah nek mboten nggih mesti mati. Ngoten mawon. Wong tiyang niku nggih
kadang-kadang nek jenengan delok berita-berita niku kan wis enak nggih, genang-genang mobilan, sepeda motoran, lampu merah, mandek, gak ngira nerobos, wis aman. Ngoten kan? Dadakane trontone sing krime blong. Mari ngono terus ditabrak kabeh wong nduk dalan-dalan niku sing aman-aman niku. Berarti kan mboten rezekine urip. Padahal dia wis genah-genah. Apa salahku? Wis aman nyantai. Mari ngono dadakane teko nggurine. Lah apa kok rene blong? Lah apa kok nabrak aku? Ngoten niku lho. Kan kita berpikir di situ. Berarti nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita itu besar ternyata. Besar nggih. Soalnya apa? Kita kaya ayam-ayam ngene, gak mungkin lah dhewek mati wong ngene kok. Pikiran kita itu hanya seperti itu. Tapi ketika kita melihat kenyataan di luar, wong yo akeh sing santai-santai tapi moro-moro dicupuk nyawane. Lah, berarti pun entek munan. Lah alhamdulillah kita para jamaah nggih dikei urip nggih mesti kudu yakin berarti engko mesti ono mangan. Berarti engko mesti Allah ngekei rezeki kita. Meskipun nggih kita harus niku wau harus tetap usaha. Usaha niku dhisikno mari ngono keyakinan di kuatno. Nek wis usaha jamaah nang balik nang yakin. Wis aku wis usaha, aku wis nanam padi, aku wis ngene, berarti karek tenange, karek yakin nang Allah, karek mengharap nang Allah. Niku sing tepat. Terus niki sing kedua. Sing ketiga, memang qanaah niku membuat kita jadi orang yang mulia. Qanaah, merasa cukup. Mesti niku tiyang sing mulia. Terus Kanjeng Nabi iku nek memuliakan seseorang niku didelok teko dheke iki kikir utawa qanaah. Kikir utawa qanaah. Qanaah ya wis ngrasa cukup. Sugih alhamdulillah, ya gak duwe ya gak masalah. Niku jenenge qanaah. Terus sugih nggih saged qanaah, saged zuhud. Gak mek wong sing jarine kaya napa niku compang-camping niku jentik zuhud, jentik qanaah nggih mboten. Niku tergantung atine. Soale wong-wong sing rada kekiri sing nganggep zuhud to qanaah niku identik miskin, terbelakang, compang-camping, kekurangan. Niki nggih pemahaman yang keliru. Niki mboten teko Islam. Napa malih sampai ekstrim dadi pendeta. Nduk kuil gak tau bergaul kalau menungso wis mek sing dipikir niku napa ngoten niku wis gak adek kawin gak adek apa wis pokoke memutuskan diri dari kehidupan dunia yang tidak fitrahnya niki nggih mboten tepat. Dados Islam tengah-tengah niki harus kita pahami dan yang pasti nggih sing pasti niki kudu qanaah tiyang murid niku. Nek mboten qanaah nggih mboten tepak kabeh. Dan insya Allah mudah-mudahan kita ditolong oleh Allah untuk menjadi orang-orang yang qanaah atau bersikap zuhud di dalam dunia. Terus yang keempat, sampeyan iku terus para ulama sering-sering delok perbandingan sugene wong-wong kafir. Sak sugih-sugihne tiyang menapa malih niku kafir. Sak temene dunia itu apa sih ngoten? Kenapa jenengan itu kok omso-omso banget nang dunya? Padahal wong sing dikei Allah rezeki sing akeh. Kaya wong kafir-kafir iku. Akhir kesudahan kekayaan mereka, akhir kesudahan kenikmatan mereka itu apa? Ngoten lho Mas. Kan yo mati mawon. Yo ditinggalno dunya brono sakmono kaya niku. Kenapa kok kita itu sangat tamak dengan dunia, sangat kepingin duit-duit sing akeh ngono iku ge apa umpamane? Nek iku mbarno sampean gak tepak, nek iku mbarno sampean kafir naudzubillah. Ge apa coba ngoten. Kan mboten enten gunane wong asase nggih ditinggal mati mawon.
sampean gak delok ta wong-wong sing raja-raja sing kafir-kafir. Mas yo raja-raja sing muslim yo ngono. Akhir kesudahannya ya wis dadi batang ngoten mawon. Lah sing tepak yen apa terusan? Nggih niku wau. Jenengan tata ati supaya iso mbatesi angen-angen nafsu kita niku. Nek tiang alim niku nggih para jamaah. Niki tiang alim nggih, nek dhewek-dhewek ngaten iki mungkin mboten makome. Urip niku nggih dipatesi uripe. Aku urip ya mek dina iki. Mek ngoten tok. Hari berikutnya ya wis engko dilakoni nek wis tutuk kono. Sehingga ketika sampai dina iki, dhek niku mboten nate bingung. Tiang niku kan kadang-kadang bingung, aku sampai dina iki, apa sing arep tak lakoni? Pengangguran, gak duwe masa depan, ya sik ngene-ngene wae. Jenengan akhirnya bingung. Tapi nek tiang niku mbatesi uripe, koyo wong-wong alim, wong-wong saleh iku dina iki aku terakhir urip, mesti sungguh-sungguh ngoten lho. Koyo tiang sing arep dihukum mati menisuk ngoten, persiapane yek napa? Wis mboten ngira eling donya. Mboten ora ngiling napa-napa sing dieling-eling aku samarine mati arep lapo. Akhirnya balik nang keyakinan. Nggih nek keyakinan tepak nggih alhamdulillah. Nek mboten tepak ngoten lho. Dados niki yang harus kita pahami para jamaah nggih. Uripe tiang-tiang sing apik niku nggih membatasi angan-angan. Ojo terlalu tinggi. Kaya-kaya urip 5 tahun, kaya-kaya urip 10 tahun, kaya-kaya urip 20 tahun mergane umure isih enom. Iya nek sampai, mari nek durung gak sampai ya napa. Terus ketika kita membatasi umur umpamanya hari ini, maka kita akan bersungguh-sungguh. Ya sungguh-sungguh ya kerjoe, ya sungguh-sungguh ya akhirate. Wis niku jelas ngoten. Jenengan bedakan. Nek jenengan saged membatasi angan-angan wis engko sore aku gak ono. Berarti mesti jenengan ket esuk subuh engko ya sadurunge subuh ya wis tangi. Soale arep ngadep nang Allah temenan. Jadi jam 3, jam 2 wis diwangi tangi. Salat tahajud dhisik. Mari ngono atik salat subuh engko nek kepengin temenan yo wah dina iki dina Senin poso dhisik. Syukur engko sore wis gak ono. Ngoten. Waya kerja nggih kerja serius. Wong panjene iku tanggung jawab. Jadi meninggalkan dunia itu dalam kondisi yang bersih, dalam kondisi yang apik sing resik teko hal-hal sing kaitane kali nafsu. Terus niki yang harus kita pahami. Kemudian yang terakhir terus Kanjeng Nabi unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanduru ila man fawqakum fa innahu ajdaru alla tajdaru nikmatallahi alaikum. Terus nek dhewek niki kepengin iso urip qanaah para jamaah nggih. Ya jare Kanjeng Nabi sampeyan delok wong-wong sing di bawah sampeyan asfala minkum wala tanduru ila man fawqakum. Sampeyan iku aja ndelok wong-wong sing dhuwur sampean. Fa innahu ajdaru alla tajdaru nikmatallahi alaikum. Sehingga jenengan ketika ndelok wong sing dhuwur sampean, jenengan itu tidak akan bisa merasakan nikmat yang diberikan oleh Allah terhadap jenengan. Soalnya tataran ukuran yang kita lihat itu orang di atas kita, ngoten lho. Dados terus Kanjeng Nabi sampean iku nek urip, nek kepengin zuhud, nek kepengin qanaah, deloken wong sing sak ning sor sampean. Terus niki selamat kita dalam kondisi kaya ngoten niki. Mesti akan kita dapati nek jenengan nyawang ana wong sing luwih melarat timbangane dhewek. Niku pasti ana sing luwih gak enak timbangane dhewek. Nah sak melarat itu yang di dunia yang mesti jek nyawang ono sing gak iso lapo-lapo blas timbangane dhewek. Wong miskin gak duwe apa-apa gembel. Ono wong sugih ndek rumah sakit gak iso lapo-lapo. Enak pundi coba? Nggih enak, Nduk. Dalan-dalan keleleran. Timbangane wong sugih tapi ndek rumah sakit. Stroke pisan.
gak iso mlaku, gak iso ngomong, gak iso ngombe, gak iso nguyu. Urip tapi gak urip, tapi duwe akeh. Jenengan pilih pundi? Nggih pilih enak nyantai, sehat. Kan ngoten. Nah, pemane nek duwe akeh pisan ya alhamdulillah. Pilihane ngoten niku jos. Duwe akeh nang nyantai-nyantai, ongkang-ongkang kapi, ongkang-ongkang kaki, ongkang-ongkang nduk kafe, wis pokoke duwe akeh wis enak lah. Ya alhamdulillah nek saged ngoten. Dadi duwe iku akeh gak usah kerja. Ya enten mawon tiyang sing ngoten. Gak ada kerja, wis rajin nang masjid wae, wis duwe iku akeh kok. Lah niki terakhir ya jenengan harus senantiasa ndelok sing nduk ngisor sampai akhirnya wong iku ndelok ana sing wis mati. Batang-batang niku wis dadi bangkai-bangkai niku wis gak iso lapo-lapo tambah. Lah kita tetap harus bersyukur dan senantiasa ndelok nang ngisor. Wis iki obat sing dijelaskan oleh para ulama nggih mengenai obat rakus napa tamak niki. Mudah-mudahan nggih kita bisa mempraktekkan teori niki. Meskipun kula paham ngeten iki nggih berat, mboten gampang. Cuman nggih jihad niku nggih jihad ngeten niki. Jihad akbar itu adalah jihad melawan hawa nafsu. Nek perang niku nggih empun mari. Jadi Kanjeng Nabi mari perang ya wis kita kembali dari perang shogir, perang kecil menuju perang yang lebih besar. Perang apa? Perang melawan hawa nafsu. Yo iki hawa nafsu yang kita bahas niki melawan hawa nafsu. Niki sampai mati. Mboten enten lerene. Nek jenengan leren nggih mati. Urip jenengan. Ngoten lho. Dados niki jenengan harus pahami jihadul akbar. Jihad yang paling besar itu adalah jihad melawan hawa nafsu kita. Sing rakus gak karuan niku, sing irine perlu ditandani, sing sombonge perlu lah. Sing ngoten niku jenenge jihad melawan hawa nafsu. Kalau pinten cekap, mudah-mudahan enten manfaate. Mas, takok, biasa takok. Kalau ya ada syair Bang Haji dari yang mengatakan biarpun miskin harta tapi kaya hati, penjawabannya gimana? Ya kaya hati. Kaya hati. Mosok ora paham kaya hati. Ya iku mau rumangsa puas. Ngoten. Meskipun miskin tapi kaya hati. Artinya dia itu puas dengan apa yang ada, qanaah, kaya hati itu. Dadi nyantai meskipun gak duwe. Ngoten. Tapi nek wong sugih, ongso-ongso nggih padha mawon. Maksudnya kaya hati niku ngoten. Tapi kan kaya hati apa ya? Ya menurut jenengan, menurut hawa nafsu menungso ngoten. Wong enak iku sugih dunya, sugih hati. Ya kan? Imane apik ya sugih. Niku tipikale wong sing enak. Tapi kan menurut masing-masing kan beda-beda. Jadi Allah lapo kok mari ngono wong mukmin iku akeh sing melarat. Lapo? Kalau memang sugih dunya yo iman iku api. Kan berarti Allah ngerti nek iki digawe sugih bahaya mlebu neraka sampeyan. Terus pemahaman bahwa kebaikan itu yo memang yo enak, yo sugih yo saleh iku tepat. Tapi kanggone pribadi masing-masing itu tidak tepat. Karena ketika Allah tahu sampeyan iki gak iso nek sampeyan urip sugih, makane tak kei melarat bae. Cek parek nang aku. Lah, dhewek iki potong-potongan melarat rek wis gak usah kakek pulang maksudnya. Wis jarno sing sugih ya cek sugih ya siku tepak asole ya alhamdulillah. Nek dhewek iki pancen digawe potongan melarat wis disyukuri wae lah. Dados nggih, dadi cek parek-parek nang masjid terus iku berarti kaya hati. Ngoten lah. Nggih pun ngoten mawon mudah-mudahan enten manfaate. Qulu qouli hadza wastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.